sehat selalu. Kegiatan setiap hari, Mas. Oke. Sing penting pokoknya diubiak-ubiuk. Oke, itu loh. Itu loh, Pak. Iku wis aja wae umpin ya. Apa itu? Delak. Oke, Pak Bro. Gimana kabarnya, Pak Bro? Alhamdulillah sehat selalu. Kegiatan setiap hari, Mas. Oke. Sing penting pokoknya diubiak-ubiuk. Mau berapa bulan nih? Kira iki yo. Ini mungkin 6 bulan ini. 6 bulan iki wis. Oh, iki wis tuwek, wis wayahe ngawekne iki, Mas. Sudah berapa wis hampir garek pemongan garek nglanang nih. Iya wis wayahe nglanang nih. Iki wayahe nglanang nih, iki wayahe. Oke, Mas, wis wayahe iki. Kan 1 tahun biasanya berapa kali? Untuk prosesnya indukan biasa 1 tahun 2 kali. Sing ini iki paling setahun pisan. Ya anaknya wis gede, cuma ya cek durung di gurung jaluk kawin. Prosesnya suwi, Mas, nek wedhus ngene-ngene. Kayak cek mambu-mambu etawa kaya ejekan. Nah, iki kena gudeg iki contohnya. Oh, jadi Iki yang gudeg iki. Ya wae nyuntik ngene iki. jalan. Ya gejala, tapi ya kadang wis mengarang wis kena iku wisan. Tapi ya antisipasi ini di gudeg wis disuntik wis ngono tok. Proses penyuntikan berapa kali? 2 sampai 3 kali. Waktu 2 gangrong dino pisan 2 hari sekali. Ada apa sih? Obat 12.000. 12.000 ukuran piro ya? 3 mili apa piro ya? Plus suntiknya suntik 2.000-an. 2.000-an. Sak bekas iki cake wis. Lah Pak Bos, berapa ya, Pak? Sindi, Iki. iki meh setahun. Pokoknya kabeh iki meh setahunan. Iki setahun gak iki? Setahunan. Iki sing kita meh setahun. Jangan apa Betina semua, hampir wis wayahe ngawekne kabeh iki. Wis wayahe. Wi. Engkae cilik-cilik kabeh. Wis rek. ya Pak Bos? Itu enggak Mama. Iki mateng nom. Sing iki wis meh wayahe ngawekne. Iki kan iki anake sakjane, cuma iki wis wayahe ngawekne iki wis mateng nom. Nah, iki anak-anake babon-babon sing ning kono mau. Ditinggal mana kono mau. Sulan. Iki umur tangulanan nang 5 wulan. Umur tangulan sekitar iki nomor ya sekitar 5 wulanan. Cilik-cilik masih kira-kira. Wedok kabeh lanange piro iki? 1, 2 lanange. Bisa Pak Bos delok. Jenis Jawa biasa kayak. Jawa biasa. Jawa biasa. Pokoknya krenes. Iki biasane sing iki ya umur 6 bulan wayahe wis setahunan lah kabeh. Garek wayahe ngrabekne tok. Cuma ngene tok sing durung ngono. Lanangane gawe kae ngene dhewe. Lor. Nah, iki wis tuwek. Cuma jenis sing ngene iki, sing tuwek iki kadang ya sawi masa kuwisan. Gambaran umur berapa?
Sing ndi? Sing indukan. Indukan iki paling yo 2 tahun punjul lagi paling. Wis ning kene iki paling sekitar 2 tahunan riyo ning kene iki. Cuma iki biaya induk gak patek pinter iki. Tapi ya bar manak ngono kae nganu. Anake gak patek langsung di mii ta gak apa. Kadang leren gujer dhisik. Kira yo tapi suwe-suwe ya gelem. Dasar wis gelem. Terus anake dipisah ning kono, iki gurung njaluk kawin, gurung njaluk lanangan neh. Ya wis, iki kudu anake iki. Durung brai. Iki budiken soyae nyuntik ya. Panganane ya wis biasa Mas, pakanan suket nyel tanpa suplemen, tanpa sentrat. Pengen roh persiapan pakan dah kayak. Nah, buka. Nah. Nah. Kira tuh kurang akeh biasanya. Wong ngarite rada aras-arasen. Awanen budale sore no ya karuane. Kayak ngene gak udanan, kan telek pitik. Iya, dipangan sik. Yo, jakeh mau sing ngunduk-ngunduk tok iki ya. Heeh. Piro sik ning kene iki gak tau sore sik iki. Sampen. Ngrampen nek sing loro iki, sing anak-anak mesti resik-resik. Peranaan kae. Ya lumayan iki. Lanang iki. Lanang loro karo iki. Paring cek sekitar 4 wulan iki paling. Dhuwur iki postur dhuwur. Sing iki pira 3 wulan apa pira wulan iki? 3 wulanan paling. Iki gak 4 wulan ya 5 wulanan iki sing iki. Nah, kowe kurang setahun. Pejantane ya kae ndoprok kae. Iya lanang iki cilik-cilik iki. Bulan iki. Umur pira iki? Lu apa pira kuwi? Rono kunting diting apa mbek-mboke gak dimiki. Apa anu? Terus mana meneh boy? Iki mboke gering didol murah. Terus iki mboke dipisah sampai kono. Indukan yo meteng nom.